tiang estri sakmenten katai kabeh ku ayu. Tapi yo ono sing luwe. Sakjane ku ayu tapi bodine lemu kaya trek yo ono. Iku ayu bodine Innova, oke. Grup selawat iki ganteng-ganteng tapi yo ono sing luwe. Ganteng. Lah hari itu semuanya tidak ada yang tidak mulia, semua hari itu mulia, tapi ada yang paling singgahe ngono sapa Mbak Bolong? Ya Gusti Allah dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. La haula wala quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wahin. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, tuba liman hudiya lil islam wa aishuhu kafafa wa radiya bihi. Al hadis au kamaqal. Para ulama, para kiai, sesepuh, pini sepuh, masyarakat Karang Mojo, dusun apa niki? Karang Rejo, dusun Alas Tuwo. Karang Rejo nggih. Alas Tuwo. Lurah, ngapunten kula teninggil Pak Lurah nggih. Dan seluruh jamaah yang hadir, yang fa insyaallah sedanten diparingi Allah barokah. Sadherenge ngaos sepindah kula nyuwun Fatihah. Kita tujukan kepada seluruh hamba Allah sing jariah ten masjid niki. Sing jariah dan lembaga niki, sing makmurno, muga-muga Allah memberikan ampunan di alam barzahnya, diparingi Allah taman surganya, besok-besok wonten yaumul kiamah diparingi kemudahan panggih Gusti Allah, anak turune remajae sing adakno mulutan, muga-muga diparingi Allah selalu hidayahnya menjadi hamba yang takwa, menjadi orang yang kaya-kaya barokah, dan muka-muka besok-besok diparingi Allah selamat dunia ngantos akhirat. Lahumul Fatihah. Sak derenge ngaos kula gadah pedoman ngaji kula niki pancet ikan sepat ikan gabus lebih cepat lebih kula dewi niki asli Jombang, bahasa kula nggih kasar saestu, mangane kula ditugasi kali ketua NU Jombang, ditugasi Pak Kapolres kengkeng ceramah ten penjara Jombang tiap Sabtu. Ya alhamdulillah penjara Jombang tak ceramai tambah tahun penduduk tambah meningkat. Kulo tahun 2010 mulai ceramah tasik 300, saiki hampir 800 alhamdulillah. Pun bismillah kita mulutan nggih. Muga-muga diparingi Allah lancar barokah. Allahumma amin.
tiang-tiang sepuh niku biyen kagungan pujian afdolul laili lailatul jum'at gini apa betul? Afdolun nabi nabimu afdolul zikri la ilah niku pujiannya awake dhewe biyen nggih sampai kiamat gini ku. Pertama sing kula aturaken afdolul laili lailatul nggih sedanten wengi niku semuanya mulia tiang estri sampeyan katai kabeh ku ayu tapi yo ana sing luwe sakjane ku ayu tapi bodine lemu kaya trek yo ana iku ayu bodine Innova oke grup selawat iki ganteng-ganteng tapi yo ana sing luwe ganteng. Lah hari itu semuanya tidak ada yang tidak mulia, semua hari itu mulia, tapi ada yang paling singgahe ngono sapa Mbak Bolong? Ya Gusti Allah dhewe. Mangane menungso iki nglakoni napa-napa niku nggih berdasarkan ilmu. Sebab menungso iki diparingi Allah pelajaran. Ten pinggiri kitab Majalis Susaniyah niku diterangno nek dina Jumat iku yaumun nikah. Dina Jumat iku dinane Rabi. Nabi Adam nikah kali Ibu Hawa dinane dina Jumat. Nabi Sulaiman karo Ratu Bilqis nikahe dinane dina Jumat. Nabi Muhammad angsal Siti Khadijah nikahe dinane dina mangkane arek alas tuwa nek kepingin nikah nek iso dinane dina Jumat. Misak karepmu pedomane. Lah nek dina Sabtu Mbak Bolong yaumu makar dinane wong bujuk. Wong rekodaya. Mangane ati-ati kowe alas purwa, kowe arek gendakan kok dina Sabtu tinggalen pemung durung dibujuki gendakamu kowe. Lah nek dina Ahad babolong, dina Minggu yaumul bana wa ghorsin, dinane panen ambek bangun. Mangane wong alas tuwa tak dungane iso gawe omah. Kamuga sing omah elek dadi api. Sing ciut dadi jembar. Pesene Mbak Bolong nek bangun omah nek duduk pedemi nek iso dina Minggu awake wong nganggur. Dan nek yaumul isnen babolong yaumu safarin wati jarotin dinane wong lunga karo dagang jenengan marung nuku nek iso dibuka dina Senin rodok murah ulak lawaris masyaallah. Dan nek yaumu sulasa yaumu dam dina Selasa iku dinane gete kobil mateni habil dinane nopo Selasa, mangane akmu kok kate rabi dina Selasa, tinggalan pemung durung bongko dibuacok calon bojomu kowe. Lah nek yaumul arba'a niku wong-wong sing musuhi Allah bongko kabeh, Namrud, Fir'aun niku bongkone dina Rebo. Lah nek yaumul khamis, yaumu qada'il hawais, donga sak donga gampang dikabulno Allah. Niki sekedar cerita. Tapi kabeh iku dina gak enek sing elek, dina kabeh iku napa? Sae, suwe. Tapi di antara paling sae dina niku yaumul jum'at. Mbah Yai Maksum Lasem niku dikei julukan karo Mbah Yai Khalil niku napa? Jagone wong Indonesia. Iki enek wong jagone Indonesia teko. Ayo ayo ayo, disiapi kurungan.
negeri sejarah mengatakan sopo gurune menteri agama nek gak bayai maksum lasem, sopo sing duwe anak dadi pengurus PBNU nek gak bayai maksum lasem. Bayi maksum lasem iki termasuk ulama sing menghormati hari Jumat. Beliau mondok tentep bireng bermimpi berjumpa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya dalam sejarah Mbah Yai Maksum niki wafate sedoni fi yaumil Jumat ing dalam dino Jumat. Lah wonten kitab Qotrul Ghoes sapa wonge kok wafate dino Jumat kelakuane api. Iku cara disiksa di kuburan hanya satu malam. Subaha makane bolo-bolo alas tua iki tak dungakno ado-ado tekan Jombang barokai mulutan Allah ngridani wong kene kabeh besok-besok nek sedo muga-muga husnul khotimah, muga-muga diparingi Allah bonus sedone malam Jumat. Nek gak ngono dina Jumat pokoke aja bareng ya Allah. Nek bareng modar mudine iki engko afdolun nabi, nabimu nabi sing paling sabar. Ayo nabi sapa pinter, nabi liyane ku gak sabaran. Nabi Ayub jek kalah karo nabi kita, nabi Ibrahim lo jek kalah. Nabi Ibrahim ditimbali Allah nang langit lah kok dilok umatin delodok-delodok nakal-nakal. Nabi Ibrahim dawuh, ya Allah umatku sing nakal-nakal dipateni mawon, pateni karo Allah, mate. Nakal mana ya Allah, mate. Akhirnya Allah dawuh, him tok pateni kabeh lah gak uman wongon kok. Siji karo Nabi Muhammad iku dilarani sapa, diajar sapa, gak tau ngono iku. Mangkane masyarakat alas tuwa iki nek kepengin keramat, nek kepengin mulya dalane siji, tiruun Kanjeng Nabi sing sabar sing ikhlas. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sopo mbak bolong wong sing isok niru Kanjeng Nabi limang kana yarjullah sing digoleki mek ridane Allah wong hakikat. Wal yaumal akhira sing digoleki sangune akhirat. Wadzakarallaha katsira wong tariqa. Dadi sampeyan nek kepengin melok Kanjeng Nabi syariat tariqa hakikat. Syariat iku prau, toriko iku laut, laut iku jembar apa ciut. Cemene gak jawab aku mudun lho niku. Jembar. Ganteng napa ala? Halo. Ngaji paling indah untuk ini. Saya nyuting lapa, nyuting wedo-wedo. Rai kue syutingan. Kambalok bayari nyocot aja mbak bolong ini. Ayo bu, ngaji ini rodo jeru titik. Sama nek melok Kanjeng Nabi siji syariat. Basareatun ahdun bidinil khaliki wakiyamuhu bil amri wan nahyin jala. Wong alas tuwa iki nek kepengin ibadah syariate ditata pengumuman. Halo. Sembayang ngadep sapa? Allah, syariate klambine kedah apa? Klambine iki sing suci iku syariat. Lah nek gak suci padha karo prau sing bocor bongko sampean kerem go lautan. Mangkane wong alas tuwa kene krungu adzan nang cepet sarungan, nang cepet wudu, aja nek komat kaet wudu. Ngacungo sing kaet wudu komat ngacungo. Allahu akbar, Allahu akbar, adzan mana? Enten apa mboten potongan ngene iku?
ake golongan iso oleh ngono kene kok. Adan maneh pujian gak nang wudu komat kait. Komat kait. Lah nek komat kait wudu gopo kabeh wudune bener apa mboten biasa? Ya pek. Nyuwaut sarung sret, saut gak diluk sarung opo. Ba suci banadis. Menunggu sembahyang rakaat pertama gak sadar, rakaat kedua eling sarung. Halo. Iki malah sarung mambengi tak gawe serbet karo bojoku. Lah, kowe gak paham sih gak rapi gak pakai serbet kowe. Blentong-blentong kena serbet iki. Sarunge najis napa mboten? Ngene iki syariate pecah napa mboten kapale? Pecah. Makane akeh wong sembahyang jungkar-jungkir bola-balik gene asile syariate pedhot. Batari koton. Utawi sing jenenge tariko iku apa Mbak Bolong? Tariko iku wong sing akeh uripe ati-ati. Batori kotu koyok laut, laut iku jembar napa mboten jembar. Wong nek niru Kanjeng Nabi sing jembar dilarani yo gak bales elek. Niru Kanjeng Nabi kala dilon kaya Gus Dur gak ngamukan. Gus Dur delokno wong ana tekek kok milih cecek, enek wong melek kok milih sing jawabane Gus Dur apa gitu aja kok. Nek sampean kepengin dadi Pak Yai, Bu Nyai, nek sampean kepengin dadi ketua takmir, lakonono tariko sing akeh zikire. Sing luas, wong melok yasinan sandale ilang esok sak kampung dikabari kabeh. Pokoke sing nyolong sandalku tak dungakno pitung turun sikile pincang kabeh ya Allah. Sandal 5000 mincang-mincang no pitung turun, kakekmu ngono ta. Ngono kok jare umate Kanjeng. Halo. Wong tariko iku akeh dikiri, wong tariko iku atine amba kaya laut. Halo. Ngajine Mbak Bolong jelas napa mboten iki? Jelas mangane syariate, oke tarekoe. Hakikate ngono. Nabi sing paling sabar Nabi sapa? Nabi sing paling welas asih Nabi sapa? Gusti Kanjeng Nabi lahir wonten tanggal 12 Isnin bulan Maulud. Kanjeng Nabi lahir gak padha karo lahire wong liya. Kanjeng Nabi lahir iku wis dikabarno Allah. Dadi sing mulutan pertama iku Allah dhewe. Di kitab Taurat Nabi Nabi Musa Allah dawuh, bintang-bintang go langit gak ana sing bergerak. Bintang-bintang go langit sabit. Engko nek bintang iku bergerak tandane Nabi Muhammad lahir, langit iki padhang biur disambut karo bintang yaiku jari Allah Nabi Muhammad lahir. Jajal Allah iso ndadekno bintang kaya ngene kok gara-gara Nabi Muhammad lahir. Biasane nduk kene gak enek terop, sampean kaya terop gara-gara mulutan, gak enek mulutan gendeng sampean lungguh nduk kene kok terop iku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi sing seweneng pertama iku sapa Mbak Bolong? Allah dhewe. Langit tanpa bintang tidak akan indah, Bu. Sampeyan ndangak nenek bintang lah indah. Mangkane arek pacaran iki mesti dalili bintang. Jari sing wedok, "Mas, wajahmu kok akeh kukule? Wajahmu kok penuh jerawat?" Jari sing lanang, "Sayang, langit tanpa bintang tidak akan indah." Artinya apa? Wajah tanpa bintang tidak akan indah. Jadi kukul minangka bintang di langit. Dari sing wedok ya nek bintange siji, nek rata saraimu apa gak budhek sayang gregeten aku. Nah,
Nabi Isa didawi karo Allah, apa mbak bolong? Godhong-godhong kurma gak ana sing ijo. Meneh godhong-godhong kurma padha ijo kabeh, ya iku Nabi Muhammad lahir tengere. Kabeh ku ana tengere. Wong nek kena corona, tengere iku apa mbak bolong? Nafase landung kaya mbak bolong ini gak kena corona. Tapi nek nafase digawe ambekan pedot, iku mesti kena corona. Mbak bolong kok ru, saya kemarin diisolasi 23 hari karena kena corona. Tangane saya selalu pakai masker sampai sekarang. Jadi wong kena corona iku pak ambekan ngeten srit pedot wis cegu entah apa mboten saged. Mulai teko rumah sakit ning delok wong ayu ya gak iso ngadeg jekukru ngono. Nangane pemerintah aja disalahno sampean kena temen gak kuat mati temen sampean. Aku wis ngrasakno 23 hari nggo rumah sakit. Halo. Halo. Les oleh. Jelas napa jelas? Jelas apa jelas? Tanda-tandane apa Mbak Bolong Kanjeng Nabi lahir? Kanjeng Nabi lahir iku tanda-tandane apa? Sing asale gak ijo dadi ijo. Mangkane Kanjeng Nabi nalikane lahir umur beberapa tahun iku umur petang tahun. Ana wong wedok jenenge Khalimatus. Umur pirang tahun iku Kanjeng Nabi diparani Khalimatus? Khalimatus Sa'diyah niki nyuwun sewu wong wedok penggaweane ngemiki bayi. Ngene iku lha kok untane lho mlayu dhewe. Unta mlayu nang ndi kowe? Lha kok kewan malah nyoncong nang gone daleme Siti Aminah ibuke Kanjeng Rasul. Akhire Siti Aminah dipanggihake kalian sinten? Kali Siti Aminah akhire saged panggih kalus Khalimatus Sa'diyah. Khalimatus Sa'diyah ndelok bayi bercahaya dimiki. Mie Khalimatus Sa'diyah sing gak tau metu boleh dadi metu. Khalimatus Sa'diyah sing melarat boleh dadi soge. Gara-gara barokai apa? Barokai Kanjeng Nabi. Syekh Abdul Qadir Jailani sok ngurepno wong mati sebab apa? Gegere Syekh Abdul Qadir Jailani disetempel ambek Kanjeng Nabi. Wali-wali kabeh ku sok keramat gara-gara apa? Disetempel Kanjeng Nabi. Nek gak melok dalane Nabi gak mungkin dadi wong hebat. Kok dilon Kanjeng Dimas taat pribadi iso dadi wong keramat tebal mlebu penjara kon. Halo. Jelas apa jawelan? Mangkane sampean tori kok melok siji tok melok Kanjeng. Ngene iki sampean petuk babolong muni assalamualaikum. Ya Allah, muga-muga babolong selamat. Assalamu. Genti babolong jawab waalaikumsalam. Muga-muga wong alas tuwa selamat kabeh ya Allah. Tapi dungane babolong gak mandi sebab aku watu gragal. Beda nek sampean kirim salam nang Kanjeng. Sampean petuk babolong muni assalamualaikum. Petuk Kanjeng Nabi ya muni assalamualaikum. Kanjeng Nabi walaupun wis sedo tetep assalamualaika. Kanjeng Nabi berarti ndek ngarep sampean. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Apa Mbak Bolong gak hadir? Apa baik Kanjeng Nabi gak hadir? Hadir. Cuma awake dhewe gak mampu melihat. Saking bejate awake dhewe. Siji karo Mbah Hamid Pasuruan, Mbah Hamid ku nek makalukiyah nek selawatan dangak. Lah apa Mbah Bolong dangak ngene? Sebab Kanjeng Nabi rawuh semerap. Kanjeng Nabi radi inggil rada dhuwur, mangane dangak ngeten. Kok ngalas tuwa, wong Karangrejo nek selawatan yo dangak, tapi ndelok jam. Lah iki. Apa bedane kirim salam nang Mbah Bolong ambek kirim salam nang Kanjeng Nabi? Beda. Nek Kanjeng Nabi ku watu inten. Mamingkum min ahadin salama alayya idza mitu. Nek aku wis mati kok ana wong dungakno aku kirim salam, maka salamnya dibawa oleh Jibril. Ya Muhammad, iku lho Mbah Bolong kirim salam. Ganti Kanjeng Nabi jawab, muga-muga Mbah Bolong ambek wong alas tuwa kabeh dikai selamat kabeh. Berarti sampean ndungakno Kanjeng Nabi, ganti sampean didungakno Kanjeng. Wong ku nek biasae buwuh, nek duwe gawe dibu. Lamongan iki enten buwuh napa mboten?
Nek duwe gawe tulisane nggo tembok, mohon doa. Doa dungakno restu buwuwo. Sebab teropiku. Nah. Sebab salon iku. Nah, sebab syuting iku. Saking kepingin ini buwane balik lho masalah. Segone lho tuwi dik. Tutuwe wae dadi sego iso nglangi ngalor gitu. Daginge tuwi tipis-tipis. Ya Allah cek landhepe glarine sing duwe gawe Mas. Tak dile pengalaman guyu kabeh iki Mas. Bu. Wong nek biasane buwu nek duwe gawe diapakno. Wong nek duwe gawe dibuwi sebab e biasae bowo nek wong muni assalamualaikum ya dijawab waalaikum. Wong ku dibales teko amale dhewe dhewe. Nene tanggane mati dhewe melok tahlilan. Ku nek mati lah ana sing nahlili. Tapi nek gak tau teko diwakilno anake besok nek mati lah toyol-toyol tok sing tahlilan. Al jazak min jinsin amal. Iki gak guyon lho, Bu. Wong dibales teko amale dhewe. Kiai Sufyan As-Sauri crito ana wong lunga kaji ku lho, bapakne mati sirahe dadi celeng. Bapak, meneh-meneh nek bapakmu mati, tiang sepahmu mati, sirahe wacana pembukaan surat Al-Baqarah. Alif Lam Mim sampai wa ulaika humul muflihun. Sikile bapake jari Kanjeng Nabi wacana lillahi ma fis samawati sampe waqfu anna waqfu anna warham apa anta maulana fangsurna alal kaumil. Nek anake ngaji kabeh nek gak tau ngaji bapake mati le lu badek le la la bae cuma ta jaba mung bapake dikubur ya gak ditalem diting tok ha iki sing dawa kuburane bapak iki kakekmu ngono. Bareng bapake mati dadi celeng nangis anake bapak. Lah kok anake ngipi? Kerawuhan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sirahe bapakne didungani Nabi balik dadi ganteng maneh. Anake tanglet, "Ya Rasul, bapakku lho kok dateng ganteng maneh? Bapakmu dosane akeh, mangane wajahe elek. Tapi bapakmu nek bengi gak tau turu nek gak ndongakno aku dhisik." Bapakmu turu iku lho sak durunge turu maca selawat. Maca selawat iku lak ndonga. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma ai Allah, Gusti Allah, ayya Allah, di Gusti Allah sholli. Muga-muga selawatmu rahmat takdimmu. Dadi wong maca selawat iki ndongakno Nabi. Aku gak iso bales apike Nabi kecuali jenengan ya Allah. Mulyakno Kanjeng Nabi ya Allah. Wong aku mulya nomaku bapakku e gak iso mangane aku maca rabbi firli waliwa warhamhuma kama. Ayo bapak-bapak sampean bales apik wong tuwa niki nyocok napa mboten? Sepadan napa mboten? Setimpal napa mboten? Jenengan boten saged bangsuli apike wong tuwa, apa maneh apike Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lahir sing dikolehi umate. Kanjeng Nabi badhe sedo sing dikolehi umate. Besok tangi teko kubur Kanjeng Nabi sing dikolehi ya umate. Umatku fihimul ulama. Nang di kiai-kiaiku ya Allah, endi sing kaji-kaji mabrur ya Allah, sing soge-soge loman sentak karo Allah Muhammad. Cinta golek umatmu sing api-api to, sing sembahyang, sing kaji, sing poso, lah sing mendempi ye. Anggiti rayati Pak Lurah kopian kabeh, ya ono sing gak kopian bareng. Mangkane Pak Lurah rakyate akeh, ya ono sing api, ya ono sing ini kena corona ya ono rakyate sing seneng enak Pak Lurah ben pulang oleh 500.000 yang greget nang ngono ya. Halo. Apa jawabane Kanjeng Nabi? Ya Allah, sak delodok-delodoke umatku cek la ilaha il
Muniku selendange Kanjeng Nabi dijeber gawe nutupi pintu-pintu neraka. Gak rido gak lilo nek umate mlebu neraka. Jajal enek ta umate Nabi koyo ngene iki. Yauma yunfakhu fis-suri fatatuna afwaja. Besok wong tangi teko kubur kabeh padha mudho nyekir gak sandalan panas 50 taun dipanasno Allah jenenge dina ngadeg yaumul kiamat. Meniku wong lanang golek sing wedok, "Dik, tulungen aku, Dik." Jare sing wedok, "Lah matamu garo acak padha panas." Nak, kon ben sing tak pondokno tulungan bapak, nak. Sepurane pak, dosa kula nggih ageng gedhe. Bapak, tulungan anak pak, sepurane nak, bapakmu yo akeh salah. Dadi besok bapak gesok nulung anak, bojo gesok nulung bojo, anak gesok nulung bapak. Jajal sapa sing iso nulung besok di yaumul kiamat. Mangkane sampean bancake anak sampean api, bancake bojo api, tapi bapakmu, bojomu, anakmu sing tok bancake guru mesti sok nulung di akhirat. Tapi nek bancake Kanjeng Nabi koyo ngene iki mesti sampean ditulung Kanjeng Nabi besok di akhirat. Bancake bojomu api, bancake anakmu api, tapi aja lali bancake Kanjeng Nabi ku luwe api. Istana sampean ngadakno mulutan urun piro balik-balik barokah barokah. Astagfirullahaladzim. Tarian mana? Garo corona-corona iki ta. Lapo lu ngundang Mbak Bolong, Mbak Buntu lah enak. Besol. Sampean ngundang kula ngene mau tak ceramah ngene rugi napa mboten sih? Lah iya oh tak jodoh seraimu modar kan. Astagfirullahaladzim. Jelas napa jowelas nggih. Apa Mbak Bolong cik dungakno Nabi ya nek sing bantah wong Kanjeng Nabi api kok didungakno. Rungokno iki jenenge banyu apa sih iki? Larutan penyegar cap badak. Wong alas tua lo gak tau ngombe iki pendak enek yai tok tuku iki. Iya toh? Gak mungkin wong kene tunggas badak-badak nek gak enek yai tok. Saking kepingine ngurmati Mbak Bolong sampe tuku badak. Tak dungakno sampean kabeh barokah. Allahumma ngene ake tunggale klewe. Iki nek gak kiai gak temen. Banyu badak niki bek napa bek? Bek napa bek? Nek banyu badak iki bek terus digrojok banyu teko ceret, ambir napa mboten? Ha nek Kanjeng Nabi wis api, Kanjeng Nabi wis bek tak dungakno maneh, ambir. Sampeyan dungakno Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi balik dungakno sampeyan, sing untung gak Kanjeng Nabi, sampeyan dhewe. Ida sa'altumullaha azza wa jalla hajatan fabtadi ubi sholati alaiya. Kau ini kepingin dungo dikabulno Allah maca sholawat dhisik pengumuman. Lapo si arek lanang-lanang cangkruk nang ngene wifi. Lapo nang wifi lapo. Lapo arek-arek lanang kok ngopi ngene wifi ini sebab sinyale kuat kon ngebel gane sinyale nggo tambak lho cangkemmu sampe legrek lho iso nyambung gak ngebel mbok rondo. Halo lho ha lho ho pedot intil-intil mungon kaya dole rondo kon jajal nenek wifi. Ay kamu di mana sayang? Rondo nih jawab, aku di kuburan. Kate bongko ya kamu. Aku seneng dilak wong kene cak seneng gelem cak gendeng gelem ngene. Bijak masalah dunia, oke masalah akhirat. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati. Iku praktek apa sih Bu? Arek nom-nom, nenek mobil liwat dudingen. Rabbana atina iku ya Allah, apike mobilku kapan aku iso numpak ngene iku? Tak kerja sing temen, cak sholat sing temen, cak esok tuku apa?
Iku robbana atina fid dunya hasanah. Lah nek wafil akhirate hasanah, burine mobil nek pendosa iku dudingen. Lu kapan aku numpak pendosa koyo ngene iku? Lah. Numpak mobil gorong jelas, tapi nek pendosa jelas. Makane wong kene iku nek diserangno mati seneng kabeh. Arek perawan iku nek eling tuwek koyo mbok, insyaallah gak endel nemen-nemen. Delon koyo mbahmu ngene kok. Mbahmu tukono wedak merek apa? Alah gak ngangkat. Tukono bibir kelas apa tetep elek. Mangkane aku ndelok wong tuwek-tuwek braine kono kok batinku singkat ing gendak riko iku lho sapa? Angel kok tuturane mbok niku lho angel, angel Mas. Halo. Halo. Jadi sampean maca selawat iki ndonga. Makane selawatan sing sopan, adik-adik. Selawatan kok joget-joget, kon njaluk syafaat kok joget-joget kakek buku ngono. Salatumu salamu. Lha apa sih? Selawatan iku apik rek, tapi nek gak sopan dadine. Don sampean gawe kopi putih ngene iki durung kaji, tak dungano kaji. Kon nek mulai kaji panggilane Abah. Bah Rono, Bah Rene, Bah. Sing wedok-wedok tak dungakno esuk Hajah. Ten pundi Bu Hajah, mepe karak. untungmu karek situk jeng guyu kon proyo lho. Allah, seneng-seneng ini, seneng-seneng ambek Kanjeng Nabi nggih to. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi nyuwun sewu, nabi sing paling welas asih nabi sapa nak? Sing paling afdal nabi sapa? Besok sing iso nyafaati sapa? Nek sampean kepengin dadi wong slamet kabeh, limang kana yarjullah, nek amal sing ikhlas. Kayak Mbah Yai Bolong mau, Mbah Bolong ngampel kayak Mbah Soleh sing ikhlas. Wal yaumal akhira jolali sangune akhirat wada karallaha kasira wong tariko sing akeh dikire syariat tariko hakikat sampe lakoni kabeh fa insyaallah sembayang ojo mung klambine suci ojo klambi colongan. Halo, tahun 2010 kula lunga kaji, dadi kula niki wis kaji temen. Bapak emakku tahun 2008. Mbahku lunga kaji tak bayar. Bayari bareng mbahku mulai sawahe mbah tak seret. Seret tak tanda tangani ojo lali mbah sawahmu tak peke gantine kaji. Iki jenenge putu sing cerdas saudara-saudara. Menunggu aku lu mau kaji lu Masya Allah meripatku dilok Ka'bah lu gak esok nangis konco-koncoku jamaah aku lu dilok Ka'bah lu nangis kabe menunggu motoku dewe lu gak esok nangis ya Allah tak geraya ingin ya Allah kaji ku nih sanggup bondo amplop wangil gak nangis ku nih kakek barang haram gak esok masuk kok barang haram kakek mangan lu gak enak. Bu, muka-muka sampean menangi riyoyo nggih, Bu. Sampeyan nek traweh ngene kok kepengin khusyuk napa mboten, Bu? Tolong pesen Mbak Bolong, bincing nek traweh kepengin khusyuk buka telung piring. Ngombe kolok telung gelas. Khusyuk napa jungkel ya, Bu? Lah wong panganan kakak mon gak khusyuk apa maneh panganan sing haram sepeda motor kena bagi sini campuran berbek gak kena digas ini udah diterus no pak peteng iso kiro lawas suku tungkit manggur kaya dimangan pak bisa memilih pak pak ini dia ya uang rekomu durung bongkong dong ini newek dia Dewi memang budal gak badok tutup ini kongon ceramah gak badok kena angin tuh gak mau darah wae dewi tangkem dikei masker bisa lah gue tak terus sampean gak kuat nerima ilmu gue sok jongkel jongkel gini aja
sak mene aku kate nang Amerika tadi sak mene kau satu kula antriplek nang Amerika. Nek nang Jombang mampir nang omahku nggih. Panitia mega ta oleh nang omahku pancen aku pas loro. Pokoke kula niku kuburane Gus Dur takok ombah Kiai Bolong ro kabeh. Orang terkenal wis. Gak sumbung tak kabur. SMS, Mbak Bolong mampir aku arek suwida tak ebadokan tak ebadokan. Demi cintaku padamu. Pun Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'alukal mutaba'ata li rasulika sallallahu alaihi wasallam bi aqwalihi wa af'alihi wa akhwalihi. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina wa na'udzubika min jahdil bala wa darki syaqa wa su'il qada. Allahumma ja'alna awladana wa duriyatana wa talamidana khususan putra waya syikramu minal ulama il-adilin minas sholihin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.